mungkin yaitu nasihat supados kula lan panjenengan dados tiyang ingkang saleh. Menjadi orang yang soleh ini barang tentu barang yang sangat berat, karena pahalanya pun sangat besar. Di mana balasan yang sangat besar, disitulah terdapat usaha yang sangat berat. Kalau masalah duniawi saja, kula lan panjenengan kepingin dides wong-wong sing sugih misalkan, niku pasti piyambake sing lumrahe umume kerjane mati-matian. Gini mboten? Kerjane mati-matian. Kepingin oleh duit akeh, kepingin oleh bayaran sing gede, niku pasti kerjane mati-matian. Napa oleh kula lan panjenengan kepingin manjing swarga Gusti Allah, barang tentu perlu perjuangan, perlu pengorbanan. Pramila Sayyidina Ali karamallahu wajhah menika ing dalam kitab ditulis kali Imam Ghazali ing dalam kitab Ayyuhal Walad. Cara Imam Ali karamallahu wajhah, man donna annahu biduni jahdin au biduni juhdin yasil fahuwa mutamannin. Sapa wonge nyangka awake kelawan tanpa ada usaha bakal sampai masuk ke surga Allah Subhanahu wa taala, bakal sampai kepada Allah Subhanahu wa taala, maka orang tersebut termasuk golongan ana wong-wong sing ngawur utawa wong-wong sing akeh angan-angane. Pramila kula lan panjenengan Bapak-bapak balik saking majelis niki kudu dadi wong sing soleh. Amin Allahumma. Saking majelis niki insyaallah tambah kian ibadah maring Allah Subhanahu wa taala. Habib Ahmad wong ngendika sing jenenge wong soleh niku wong sing saged al-ghaim bi hukukillah wa bi hukuki ibadillah. Wong sing soleh niku wong sing saged njalanake hak-hake Gusti Allah Subhanahu wa taala. Syarat pertama, kadang kita temukan para hadirin, kita temukan orang rajin ibadah, gini betul, rajin sholat 5 waktu, rajin ibadah zikiran, riyadhah, puasa, saking semangatnya puasa, ayam tasbih tetap puasa. Kalau nanti nemoni wonten tiyang sowan tinggen kula, lucu nih Pak. Pas ayam tasbih, Ahmad, ayam tasbih kan gak oleh puasa. Kula suguhi ujuan, tak tawari panganan, jawabane lho kok kelur nak mangan Pak. Kula siang be. Lah siang napa jenengan iki? Lho kula diganteng kali guru kula siang setahun penuh. Lah iki nek poso ra nganggo ilmu kaya niki. Jenengan senajan setahun penuh yang jenenge ayam tasrik ya kudu batal po. Kecuali jenengan mau awani utawa isuke ngombe napa lah batal terus nempek ora mangan ora masalah. Lagi niat poso syariat kok ayam mutasrik, gini betul. Dados wong kepingin dadi wong soleh, lantaran kepingin dadi wong soleh niku dalane pertama ilmu Pak. Kepingin dadi wong soleh, dalanan pertama kudu duwe ilmu. Berapa banyak orang ahli ibadah, tapi di mata Allah Subhanahu wa taala nol hasilnya. Sebab napa ibadah boten didasari ilmu. Pramila dengan beruntung syukur maring Gusti Allah. Syukur sing tenan-tenanan syukur saged istiqomah hadir di majelis niki, senajan serapan sekali wonten bacaan hadis-hadis Kanjeng Nabi, men tambah ilmune, men tambah semangat ibadah, men istiqomah dari Kanjeng Nabi, men dados tiyang ingkang saleh. Paham nggih? Dados wong kepingin dadi wong saleh kudu duwe ilmu. Kula nate maca teng kitab Risalatul Muawanah karanganipun Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad gadah karangan namanya Al-Kitab Risalatul Muawanah. Ing kitab niku wonten ahli ibadah, Pak. Bertahun-tahun ibadah. Rajin ibadah maring Gusti Allah. Salate mempeng maring Gusti Allah. Ibadah rajin kali Gusti Allah. Tapi sayang niki wong duwe kelainan. Napa kelainane Bapak-bapak? Nalikane ana syahwate teko, wong iki saking hebate ibadah ora gelem nikah. Ora gelem apa? Nikah ibadah baik, tapi nalikane teko syahwate iki wong sing ahli ibadah duwe keledai, tapi keledai sing wadon nyuwun sewu agak saru bahasane nggih. Nalikane syahwate teko keledene dikumpuli dienggo nganu syahwate. Niki contoh tiyang kepingin dadi wong soleh tapi mboten didasari ilmu. Kalau kaya amaliyahe akeh tapi ternyata nol teng ngarepe Allah Subhanahu. Pramila wong kepingin dadi wong soleh, kula ulangi malih, wasilahnya adalah harus mempunyai ilmu agama Allah Subhanahu.
Lah pripun carane men oleh ilmu bib? Tidak lain tidak bukan wong kepingin oleh ilmu niku ya kudu gelem ngaji. Man ta'allam, wong sing gelem ngaji. Karena setiap manusia laisal mar'u yuladu aliman. Boten wonten Pak, manusa lahir ing alam dunia iki temu-temu dadi alim boten wonten. Temu-temu dadi wong pinter boten wonten. Senajan anake kiai, aja kan anake kiai putune Kanjeng Nabi pun lahir boten pinter. Artosipun wong lahir ing alam dunia niki perlu belajar, perlu ngaji. Dan jenengan mungkin setiap hari boten saged ngaji, ngene boten. Asyghalukum katsirah. Kesibukan kalian banyak nek cara kaidah. Fikih la asyahil la yushghal. Sing jenenge wong sibuk ora iso disibuki malih. Maksudnya namun jenengan sesibuk apapun panjenengan tulung disempatkan untuk mencari ilmu Allah Subhanahu wa taala. Wonten setunggal ulama niku nalikane bakdo ngaji, Pak nggih. Bakdo ngaji kaya niki dumane napa beliau? Alhamdulillahilladzi at'amana hada wa razaqana min khairil qawli minni wala quwwah. Loh, kok dumane mangan sih? Bakdo makan alhamdulillahilladzi at'amana hada wa razaqana. Kenapa kok doanya makan? Niki sing maca donga niki namanya Al-Habib Idrus bin Umar Al-Habsyi, pengarang kitab Iqdul Yawaqid. Beliau nalikane bakdo maca kitab pasti dongane niki. Ditanya, "Wahai Idrus, kenapa engkau tatkala baca kitab, selesai baca kitab kok bacanya doa setelah makan?" Beliau menjawab, "Karena ilmu ini adalah makanan ruh saya. Seakan-akan ruh saya kasih makan. Kulo kali panjenengan setiap hari makan gitu Pak. Anak sing ora mangan setiap hari. Insya Allah perlu dengan makan. Gini betul. Setiap hari kulo lan panjenengan perlu dengan makan. Seperti juga jasmani kita perlu dengan makan. Makan ruhani kita ini perlu dengan makan. Makanan rohani kita tidak lain tidak bukan ilmu agama Allah Subhanahu wa taala. Ilmu agama Allah yang kita tuntut kalau sanadnya nyambung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah nur, cahaya yang terus bersambung silsilahnya kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ramila jenengan nalikane ngaji kudu ningali tiyange. Kudu ningali ustate. Sinten ustate, sinten mubalike, sinten daine, gadahkah sangat nyambung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gitu mboten? Nek zaman riyen wonten pepatah dalam kitab Ta'lim Muta'alim, undur maqala wala tandur man qala. Lihatlah apa yang dia katakan, jangan engkau melihat siapa yang mengatakan. Tapi nek zaman sakniki akeh wong sing ngawur ngata-ngatakan, Pak. Kadang sing mengatakan bener tapi tingkah lakune kurang bener, kata mboten. Maka kula lan panjenengan kudu ningali undur maqala wa tandur man qala. Lihatlah apa yang dibicarakan dan lihatlah siapa yang berbicara. Ramila jenengan duwe akidah Ahlussunnah wal Jamaah niku kudu dicekeli bener-bener akidah niku. Akidah Ahlussunnah wal Jamaah yang kita anut sekarang niku akidah yang mahabbah kepada Rasulullah dan mahabbah kepada sahabat Rasulullah. Niki penting. Mahabbah kali Kanjeng Nabi, mahabbah kali sahabat Kanjeng Nabi. Karena sebab wonten sakniki teng Indonesia kathah wonten akidah sing ngajari mahabbah cukup kali Kanjeng Nabi lan keluargane Kanjeng Nabi. Wonten mahabbah kali sahabat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula lan panjenengan mutabarriin min dari masalah niki. Kula lan panjenengan dari ahli sunnah wal jamaah yang diajarkan oleh para habaib, para guru-guru kita sedaya kudu cinta maring Kanjeng Nabi Muhammad lan duriyahe lan cinta maring sahabat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak-bapak, niki akidah yang kula kali panjenengan kudu cekeli. Ngajarake maring keluargane, ngajari maring anake. Beb aku ora duwe apa-apa, Beb. Ilmu ora duwe, kecerdasan tidak punya, tapi jenengan sekarang punya dakwah. Dakwah napa? Ngajak. Anake diajak hadir majelis taklim, diajak sowan maring para kiai, diajak kenalake maring tiang-tiang alim, men anake kecipratan barokah, Pak. Gini mboten? Riyen sahabat Anas bin Malik sahabat Anas bin Malik niku nalikane sedo wong tuane, berarti Malik wong tuane meninggal di perperangan yang begitu dahsyat, perang-perangane Kanjeng Nabi, meninggal syahid. Ibu Anas bin Malik sing gendeng Anas maring Kanjeng Nabi, disowanake kalih Kanjeng Nabi
waktu niku umurnya masih 10 tahun. Ya Rasulullah, niki anak kula putra kula namanya Anas bin Malik, umur baru 10 tahun. Saya khawatir kalau saya mendidik dia tidak menjadi anak yang soleh. Kula pasrahake kali panjenengan ya Rasulullah, sepados jenengan didik anak kula Anas menjadi bocah sing soleh. Sallallahu Nabi Muhammad. Muhammad sallallahu alaihi. Akhirnya Anas niki Pak dididik kali Kanjeng Nabi. Karena ibunya merasa tidak bisa mendidik, dididik kali Kanjeng Nabi, khidmah kali Kanjeng Nabi, jajal berkahi khidmah, cedek kali wong soleh, sing dikumpuli Kanjeng Nabi, selenggai kali Kanjeng Nabi, kecipratan berkah Anas bin Malik, didoakan kali Kanjeng Nabi, nopo dongane, ya Allah, mugi panjenengan ngakeh rezekine Anas, keturunane Anas, bahkan keturunannya Anas niki kata sampai jadi wong sugih. Anas bin Malik niki bahkan umurnya sampai 100 berkah Kanjeng Nabi. Alhamdulillah berkah ngumpul kali wong soleh, berkah ngumpul majelis taklim kaya niki, nek boten kecipratan maring awake panjenengan, kula yakin kecipratan maring keturunane panjenengan Nabi, maring keturunane kali panjenengan. Amin Allahumma amin. Nek boten kecipratan kali panjenengan, pasti kecipratan maring keluarga jenengan utawa keturunan panjenengan. Amin Allahumma amin. Banyak Pak temu-temu bapaknya biasa anaknya jadi kiai gede kata teng Indonesia kata Imam Ghazali nek jenengan buka kitabe abahe niku sanes tiyang alim. Imam Ghazali abahe wong sing ahli ibadah, namanya tidak tersohor seperti Imam Ghazali, Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Tapi duwe anak Imam Ghazali sebab nopo ayah niki nalikane ningali wong soleh ndonga kali Gusti Allah, rajin ibadah maring Gusti Allah. Ya Allah, mugi-mugi anakku Muhammad lan Ahmad dadi wong-wong sing soleh, kecipratan berkahi tuwungane wong tua, kecipratan berkahi napa kumpul kalih wong soleh. Ramila alhamdulillah niki malam minggu, biasanya kali malam minggu wong padha plesiran Pak nggih. Nggih mboten sing plesiran maksudnya sing boten ya majlisan. Alhamdulillah jenengan malam minggu teng mriki majlisan, maos maulid, niki maos kitab Arba'in Nawawiyah, kitab sing barokah karangane para ulama Imam Nawawi, ulama sing berkah wali Allah. Bahkan apapun yang dibacakan di sini termasuk silsilah dahabiyah, yaitu rantai-rantai daripada rantai-rantai emas. Ramilon jenengan cekeli niki majlis. Istiqomah niat hadir majlis supados dadi wong sing saleh. Ramilon syarat pertama wong kepingin jadi wong soleh kudu menjalankan hak-haknya Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidaklah bisa terlaksana haknya Allah Subhanahu wa ta'ala dengan benar kecuali melalui ilmu agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua, wa al-qaim bi huquqi ibadillah. Syarat sing keloro wong kepingin jadi wong soleh niku orang yang bisa menjalankan hak-haknya hamba Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak cukup kita cuma sholat Pak. Sholat ibadah nggak cukup. Maksudnya apa? Sholat tok, tapi mulutnya nggak pernah dijaga. Sholat tok karo wong tuane bentak-bentak. Rajin sedekah tok karo tanggane sering mengganggu. Kata nang mboten. Ning desa-desa ning kula mereka teng Perembun. Nek kerikan bantu, wah semangat. Tapi nalikane dikumandangkan adzan ora tau salat, kata mboten. Iki wong soleh wong wong soleh. Kadang sebaliknya dia rajin salat, Masya Allah. Setiap adzan, maghrib, isya, subuh terus. Tapi karena salatnya tidak dibarengi dengan ilmu, akhirnya tidak kena makna salat tersebut. Kenapa? Begitu salat pulang dari majelis tetap masih ngamongi wong liya. Pulang dari salat tetap ganggu tanggane. Tetap pulang dari sholat tetap mencuri, pulang dari sholat apa? Tetap melakukan kedoliman yang biasa dia amalkan. Kenapa? Karena sholatnya tidak didasari dengan ilmu. Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Wong sing negakna sholat bener-bener sholat tadi Pak. Sholat di sini maknanya bukan sekedar takbir Al-Fatihah, ruku, sakarepe dhewe. Kemudian sholatnya sholat trek-trekan. Atau sholat trek-trekan, terawih 20 menit, 20 menit berapa menit ini? Cepet-cepetan sholatnya, tumak ninai ora dianggap ruku wis mbuh, sujud mbuh. Kadang sholat ini cuma menggugurkan kewajiban saja. Gini mboten? Sholat di kelolaan panjenengan kadang cuma
taraf menggugurkan kewajiban andi kata mboten diwajibno, mungkin mboten sing salat ngene mboten. Padahal kulolan panjenengan ini kalau bisa jadikan sholat ini sebagai kebutuhan kulolan panjenengan. Seperti jenengan butuh dengan uang, gini betul Pak. Makanya kalau ngajari wong desa Beb Ahmad, kadang gebyok kuat berjam-jam, panen kuat berjam-jam. Tapi sholat 5 waktu kok jenengan 5 menit kok kuat Pak. Bedanya nopo? Sebab jenengan panen gebyok dijadikan kebutuhan jenengan, sedangkan sholat cuma sebatas kewajiban. Allah kok gampang tinggal lo gampang lah, bukan kebutuhan. Coba nih sholat niku dijadikan kebutuhan, niki kebutuhan kulo kali Gusti Allah. Niki kewajiban saya maring Allah Subhanahu wa taala. Kalau saya tidak melaksanakan berarti saya dolim kepada diri saya dan dolim kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka orang yang soleh tanda yang pertama tadi menjalankan hak Allah Subhanahu wa taala, yang kedua menjalankan hak-haknya hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala. Pulang dari majelis Pak, sing tidak tegur sapa adik sama kakak, ayo maaf-maafan. Kadang kakak kalau adik mboten rukun nggih mboten. Sebabe napa? Ndak paham kula urusan jenengan. Pulang dari majelis kudu rukun. Anak-anak yang masih muda kurang ajar kalau wong tuane, pulang dari majelis sayangin orang tua kalian. Taati perintahnya. Nek belum bisa nukokno HP ya sabar aja bentak-bentak. Wis ditokokno HP tinggal njaluk kotane. Wis kok kuwi kotane dienggo gim-giman, ora ono fungsine, nggih mboten? Kadang ngancem karo wong tuane nek ora ditokokno kota, Pak Bu, ora gelem salat aku. Ora gelem sekolah, wal iyadu billah min dzalik. Digambarkan oleh Kanjeng Nabi Muhammad yang akhirat ono golongan wong muflis, wong sing bangkrut, amaliyahe akeh, ibadahe kathah, badhe manjing swarga wal iyadu billah min dzalik, tanggane narik, koncone narik, anake narik, garwane narik, wong tuane narik sebab punya hak-hak yang belum diselesaikan Pak wal iyadu billah min. Kanjeng Nabi niku wallahi jaruhu lam yudhami. Kanjeng Nabi tonggone rak pernah merasa tonggoliman dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya cara kula dinasihati kali Beb Ahmad mendika al muslimu man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Wong sing muslim hakiki niku wong muslim sing liyane bisa selamat dari lisan dan tangannya. Wong sing bisa kaya niki sebab napa? Sebab mau salate hak Gusti Allah dijalankan dengan benar dan sampai dengan ilmunya akan melekat dalam dirinya akhlakul karimah. Paham Pak nggih? Dados jenengan ngaji, bakdo ngaji diamalake, ibadah salat sing mempeng, ibadah liyane sing mempeng, ngangge ilmu agamane, bakdo niku berakhlakul karimah. Supados dadi wong-wong sing saleh. Wong saleh niki Pak tiap hari oleh donga, bahkan tiap hari oleh salam setiap kita salat. Tiap hari mendapatkan doa dari orang-orang muslim. Jenengan kira-kira senengan duwe kanca sing saleh apa harus saleh? Gini betul. Rata-rata aku kepingin duwe kanca sing apik, Bib. Rata-rata, tapi jenengan ora gelem berbuat apik kalih tanggane iki salah. Wong sing imane sempurna karo Kanjeng Nabi, dia itu menyenangkan dirinya atau menyenangkan orang lain sebagaimana dia menyenangkan dirinya. Oh, aku nih tonggoku berbuat baik sama saya senang, maka harus saya berbuat baik sama dia. Oh, tonggoku berbuat dolim sama saya tidak senang, maka saya tidak boleh berbuat dolim sama dia. Niki wong sing hukukul ibad, menjalankan hak-haknya hamba Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sing hadir di sini semuanya insyaallah jadi wong sing saleh. Amin Allahumma. Bisa salat 5 waktu, bisa ibadah maring Gusti Allah, ngangge ilmune, saged ngaji, saged istiqomah. Mudah-mudahan keturunan kita ya Allah adalah keturunan ingkang soleh solehah. Tonggo-tonggo kita ya Allah dari tonggo-tonggo ingkang soleh solehah. Mugi-mugi kula lan panjenengan insyaallah percaya ingkang husnul khatimah pikantuk syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala hadiniyah wa kulli solehah. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.